Tuhan kan lahirnya ning bumi, wujudnya ning bumi, ora melok gawe bumi kok lahir-lahir dadi pangeran. Lucu kan, pangeran iki lahirnya tahun sakmene. Makhluk iki dadi pangeran, materine saka kayu iki, saka watu iki. Aneh mboten? Aneh. Dan itu disebut bal naqdhifu bil haqqi 'alal batil fayadmaghu fa idza huwa zahiq. Mulane kula suwun hak itu cek diulang mau model piye wae sampean tenang mawon. Hak akan punya nilainya sendiri. Wonten tiyang niku saleh, niku dadi pemain bal teng Real Madrid. Iso mulang tauhid ditakoki, kena apa kowe wong saleh dadi pemain bal. Sementing nek ana wong takok Islam iku ana wonge. Dan misalnya sampean saleh lah urip ning babat, nek wong Eropa pe takok Islam pe takok sapa? Jadi barokah ada eksistensi mutahayyi, ada orang yang siap ditanya Islam meskipun sawangane pemain bal. Ana wong sugih urip ning Arab, urip ning Israel. Kula nu nate ketemu wong sugih-sugih sing urip teng Israel. Yang Turki. Nggih, wis pokoke urip wonten mawon damel hotel, damel pusat-pusat perbelanjaan. Ya butuhe nek ana wong takok Islam iku ana sing jawab. Iku jenenge acak. Ada yang cara berpikir jangan ke sana, khawatir katut Israel. Ada yang cara berpikir ke sana ben ana wong takok Islam ana sing jelas. No. Iku jenenge qadhafa. Qadhafa itu acak. Tapi apapun acaknya kalau barang hak itu kemampuan faya demaghu. Punya kemampuan menghancurkan barang nopo? Batil. Geling-geling. Terus sama itu tetap indah karena kebenaran itu berdiri sendiri. Jadi fadur yazdadu husnan wa huwa muntazimun walaysa yanqusu qadran ghairu muntazimin. Jadi mutiara kamu rangkai, kamu unteh ya indah, disebar secara acak juga napa? Indah. Itu disebut bal naqdhifu bil haqqi 'alal batil fayadmaghuhu fa idza huwa napa? Sahih. Mungkin kalau peneliti-peneliti Islam, mungkin kalian gaya dakwah seperti ini biasa. Tapi kalau mereka belajar iddah, ada peneliti, ahli gen, ahli genetik. Itu masuk Islam gara-gara teori iddah. Orang itu kalau diceraikan suaminya dalam keadaan haid, itu sucinya nunggu 3 kali masa nopo suci. Jadi suci, haid, suci sampai 3 kali ini baru iddahnya selesai. Itu karena ada kepastian baru atur rohmi. Suatu saat nikah lagi itu tidak tercampur maninya zaut yang pertama. Kalau sampean rabi rondo tipake wong terus bareng dia anak raine mirip bojo pertama kon ngrumat kan ya wegah. Maksudnya orang melok dia anak kan napa? Kerumat. Maka dibutuhkan baroatur rahmi. Napa baroatur? Bagi peneliti itu pengertian yang luar biasa. Sama seperti sampean di logika. Wong ana pejabat yang ngadeg mosok mahalul qiyam dibid'ahno. Itu juga mapan, logika sampean seperti itu juga mapan. Kaya mapane wong-wong sing rondok hiper, wah ya kok haram ku piye, wong lanang kok demuk sitok. Ya kaya ngene iku, ora paham lah iku langsung paham. Lah wong wedok sing ra gelem mbek sampean ya cerdas. Wong nggo awake ora kuat kok ngrabi aku. Nah, itu bagi pelakunya logika itu sama-sama masuk akal. Dan itu enggak apa-apa, semuanya membantu Islam. Sauna lagi semuanya membantu apa? Umpama ora ana teori iddah niku peneliti yo iskal. Apa sih kontribusi Islam terhadap peradaban? Wong medhit nggih ngoten. Wong medhit iku kadang-kadang dibelok Islam, dagang. Dagang itu dibelok Islam sampai Nabi ngendikan 9 dari 10 siklus ekonomi niku 9 niku faktor napa? Dagang. Ki nak medhit dagang ae. Mergo dagang iku medhit lah tetep dadi lomo, mau ndak mau kan gaji supir. Agak digaji ora berangkat, gaji tukang sapu, gaji pekerja. Nah baru kayak dagang wong medhit dadi lomo karena dipaksa bayar UMR. Mulane Nabi ku dukung dagang. Mergo nak wong mbok kon lomo gratisan, kok nglemani sampean mangan kan yo ngentekno sego. Tapi nak kon nyapu sik, kon gawe apa roti-roti sik kan ada investasi. Jadi Islam mengatur sedemikian rupa. Jadi dagang itu termasuk solusi ben wong tetap barokah kanggo orang banyak, medite kesampaian tapi tetap barokah untuk orang banyak. Ya maksudnya medit itu dia ngasih orang lain itu harus ada imbalan. Tapi barokah dagang yang dikasih itu di harga diri, mergo entuke ora disodakoi tapi karena berkontribusi. Sampean dikai lawaran mbek faktor dagang punya harga diri mana? Karena napa?
dagang. Mulane Islam nak muji dagang sundul langit. Kanjeng Nabi ketika ditanya transaksi terbaik itu apa? Kullu bai'in mabrur. Semua transaksi yang baik itu barokah. Itu Islam. Jadi bagi peneliti sosiologi itu kagumnya Islam dengan hal-hal seperti itu. Jadi Islam itu dikagumi dari berbagai versi, berbagai cara. Itu disebut balnak bil hak. Jadi hak itu polanya kodafa. Kodafa sama cari di kamus. Itu sesuatu yang acak. Itu disebut apa? Kodafa. Jadi sampean ra usah menertibkan kebenaran. Bahwa Islam itu wong kudu dilatih sedekah terus. Marane sekali sampean dijawab, "Iya kula nggih sering sedekah, cuma kebetulan rateng jenengan, nek ra gelo sampean." Kok maksudnya sampean sering sedekah yang kamu simpan di hati, maksudnya neng aku. Jebule wong muni, kula nggih sering sedekah, iya tepaan jenengan mboten. Sampean gelo ta? Makanya penting ya, ngaos niku penting. Jadi perdagangan tijarah itu oleh ulama-ulama dibela sedemikian rupa. Mergo dawuhe Allah Subhanahu wa taala, bayangno manusa iyas alkumuha fayufikum mesti tabkhulu wa yukhris atunakum. Kalau sistem ekonomi itu pakai sedekah, itu orang pasti berat karena merugikan banyak orang. Akhirnya zakat namun 2,5 iku mawon per setahun. Tapi uang kan dagang, karena baru kayak dagang niku wis sampean medhit lah terus jadi kontraktor. Kan harus bayar UMR. Dan harus memberi bonus sing pekerja terbaik. Engko akhirnya jamu mitra. Wis niate medhit lah gara-gara ono mitra tetep sampean jamu, akhirnya ya lomo. Gara-gara wedi donya muntek akhirnya bayar satpam. Contohnya coba bayar banser, coba bayar satpam misalnya. Banyak yang tersinggung ini. Tapi intinya aku mau tidak mau ada uang yang keluar. Mulane Nabi ngendikan dagang itu tis'atu a'syarir rizki. Dari 10 itu siklus 9 itu faktor apa? Dagang. Jadi sampean kudu bela Islam itu seperti ini. Kados kula nerangno. Ana wong nerangno nuqtatil wujud, dimulai Allah iku al-wahidul ahadus somad. Oleh nerangno mau ambek gambar. Cek gambarmu apik, cek elek, kesimpulannya sama, gambarmu ruwet ya sangka titik 1, gambarmu rapi ya sangka titik 1. Donya iku cek tertib ora tertib tetep dimulai sangka Allah Subhanahu wa taala. Mulane agama Islam khairihi wa syarrihi minallah. Iki cocok ra cocok. Tetep dimulai sangka nuqtatil wujud. Mulane ahli sunnah nak bantah-bantahan kalian Mu'tazilah ya lucu. Jare Mu'tazilah Allah iku ngersakno apik. Ngarang elek. Lah nek wong ngersakno elek, mosok kersa-kersane dhewe dilarang-larang. Tapi jawi ahli sunnah wal jamaah sing nerangno khairihi wa syarrihi minallah, idzan waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Anak elek itu kersane setan, karepe setan, berarti di alam raya ini ada sesuatu terjadi di luar kendali Allah Subhanahu taala. Misalnya Allah mbok lapuri, Gusti Hollywood kok ngeten sepundi mbuh aku ora melok-melok, aku dhewe ora berkutik. Lucu gak misalnya seperti itu, lucu enggak? Lucu kan? Mulane iman khairihi wa syarrihi. Kalau nak nyontok teng Jogja, kalau sering kajian teng Jogja, nak nyontok ngoten. Anda punya rumah, pasti di antara rumah itu desainnya itu ada sapi tank. Dan orang tidak akan menyalahkan. Anda desain rumah ada sapi tank, mau tidak mau, ono sumur, ono peceren. Tapi mesti wong sing salah itu karuan peceren untuk diombe, aku mulai salah. Tapi kok iso nyalahno wong gawe sumur ono peceren? Saged mboten? Mboten kan? Paling sing salah iku wong karuan peceren kok diombe. Nah kira-kira kebatilan itu seperti itu, karuan ngono kok dilakoni. Paham ya? Tapi apapun itu kebenaran itu mudah dicerna. Lan kula suwun dilatih. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin apa munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah itu kebenaran sing begitu jelas. Disebut Rasulun minallah yatslu suhufam. Kanjeng Nabi nak nerangno iku mulai tauhid sampai apa saja itu gampang. Nabi itu pernah ngendikan la'at wa wala teorat. Tidak ada penyakit menular. Sono wong bedui, ontane ra gudiken dijejer sing gudiken. Ternyata sing waras sudah digudiken. Nabi ditakoki, "Lah ini kok gudiken? Jare jenengan mboten enten penyakit menular." Jawab Nabi, "Faman adal awwala sing gudikno pertama sapa?" Jadi pikirane wong desa kok untuk kedua ternyata Nabi tangklet. Lah sing pertama gudiken ketularan sapa? Niku asli Gusti. Maksudnya ya gitu. Ya Nabi nu sering ngelem Sayyidah Khadijah. Niku Sayyidah Aisyah cemburune ora karuan, sampai ngendikan
engkau eling wanita sing ajuzan syauha, wong tuwek sing pun kapundhut kok jenengan eling-eling padahal sudah digenti perawan sing ayu kados kula. Gentenan Sayyidah Fatimah sing rada ora enak mergo ibuke darani napa? Ajuz, darani sepuh tuwek. Dan Nabi kepengen bela Fatimah tapi Aisyah yo ora salah, nyatane yo ayu yo perawan. Wong gedhe wong ayu kan yo ora iso. Kowe iso bela wong tuwa, mesti milih sing ayu. Kemudian sing tuwa wis kapundhut. Tapi Sayyidah Aisyah selalu ngerasa luwih dhuwur timbang Sayyidah Khadijah zaman itu. Nabi ora nyelesaikno ya gampang. Ketika Sayyidah Fatimah minta ya Rasulullah ajarin saya sesuatu sing dadekno Sayyidah Aisyah itu enggak merasa tinggi dibanding Sayyidah napa? Khadijah. Nabi jawabnya ya gampang. Skandani, saayu-ayune ndekne perawan untuk duduk. Ibumu itu rondo untuk jaga. Selesai. Akhirnya Sayyidah Aisyah, iya aku itu perawan terima untuk duduk. Khadijah itu rondo untuk joko. Jadi Nabi itu, nak aku kan gak iso nyelesaikno ngamuk. Soalnya repot. Rodok repot nih. Mulane dalam bidawuh inna hadzina matinun fa'ughilu fi. Misalnya di tem sosial. Kalau bolak-balik matur teng ya Amang Habib Alwi. Ketika Nabi ngendikan tasoddaku walau bitol koti wajin, kamu harus bersedekah meskipun hanya dengan senyum. Itu luar biasa efeknya. Berapa orang yang ngopi di luar karena di rumah tidak ada senyum, itu mesti ngono. Kopine podo gara-gara mau ono senyum mbek ra ono. Nah bayangkan misalnya uang apa ngaji kiai diwamu, cangkruk ning gone wong fasik disenyumi. Kira-kira waris ndi? Sing fasik, mau mergo sing saleh iku gak tau iso senyum. Jadi ketika Nabi ngendikan tasaddaqu walau bitol koti wajin itu rumus yang luar biasa. Saiki rumus itu ora dilakoni. Coba sampean hidup, kula kan ora rasane urip teng Jogja, teng Jakarta. Orang menarik itu dimulai dari sistem sosial. Mulane yang ngendikan Allah Taala, walau kunta fadhun ghalidhal qalbi lan faddu min hauli. Sing warung kopi ora sapa-sapa mbek kowe senyum. Sing bojomu gak senyum. Ya mesti bapak-bapak ngiblat sing senyum. Sing solihah warunge ora oleh diutangi, sing rapati solihah oleh diutangi milih. Tapi aja mbok terusno, berarti solihah wajib ngutangi ya ora mbok bayar tenan. Ya ora mbok bayar tenan. Cuma kula cerita mawon, betapa hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika gawe rumus tasaddaqu walau bitol koti napa wajib. Nah kula suwun kekaguman pada Rasulullah itu ada yang diekspresikan kayak maulid seperti ini, ada yang dibangun pakai ilmu logika, ada yang dibangun macam-macam. Kalau nanti mau coba kitab tafsir Fakhrul Razi, niku nggih rada aneh. Niku malah saking ya aneh tapi wong alim, kula nggih setuju mawon wong dekne wong alim. Niku nafsiri kul ya ayyuhal kafirun, ora percaya delok dhewe. Kul dawuh sira Muhammad. Kanjeng Nabi itu saking baiknya nyebut wong liya kafir ora mentolo sampai butuh ngenteni diperintah Allah kul lagi ngendikan ya ayyuhal kafir saking ora mentalane karena beliau tidak punya tradisi, tidak punya malakah ngendikan elek. Mulane gara-gara Nabi ora iso vulgar kaya kowe iku ahli fikih bingung kalau tak contohno ini sekaligus terakhir kula wau niku kula mon matur kalian Syekh Muhammad sing mapak kula. Iki iku benudan ae ben rapati rame aku. Jadi alhamdulillah kula teko terang sementing wis rapati rame. Niku kula cerita. Gara-gara Nabi ora iso ngendikan vulgar. Iku ahli fikih iku bingung. Ya barokah ora pokoke ahli fikih iku bingung. Enggak perasaane sampean, misalnya demek bojomu iku batal to ora? Perasaane wong eno kan batal. Umumnya santri darani batal. Tapi khusus tawaf, niku cara ya Amang, hukum dinego, dikorting. Khusus tawaf iku nak wong lanang kena wong wedok, niku ambek mutawifi dianggap batal mboten. Khusus tawaf. Mboten. Mergo wong tawaf iku ana wong duwe dhuwit, biasane hukum nak ambek wong duwe dhuwit iku ora pati wae. Iku ora fair. Iku gara-gara kata masu. Kalau beri beberapa contoh ya. Cara Imam Syafi'i ini nggak rodok mikir ini terakhir mun badhe niku mumpun mangan maksudnya. Aula mastumun nisa termasuk batal itu kalau kalian memegang
perempuan. Imam Syafi'i darani lamasa iku megah. Alasane wonten hadis naha Rasulullah an bai'il mula masa. Bai'il mula masa iku angger dicekel kudu sida. Tapi Imam liya darani ga aula mastumun nisa ai jama'atum an nisa. Dadi sing batal lu ngenteni jima, nak sekedar lamsu gak batal. Alasane Kanjeng Nabi iku isinan. Jadi nak darani jima iku man ata ahlahu, wong sing nekani ahline. Cara kowe nekani ahline ku ya apa ya mulai ngono. Tapi maksudnya Nabi ku man ata ahlahu iku jima. Artinya Nabi direputasi lafaz-lafaz jima itu dirubah ben diperhalus. Lah Quran ya ngoten niku. Ana wong megat bojone mingkobli antamas suhunna. Ayo sing hafal-hafal Quran. Maknane piye? Mingkobli antuja miuhunna ke nak megat bojo mingkobli antamasuhunna. Niku maknane masuk demek napa jima? Jima. Lah akhirnya bareng ana lamas tumunisa terus bingung gara-gara Nabi alusan niku terus bingung. Iki maksudnya demek iku demek jima apa demek? Lah nek umpama tapi kira ngarah dadi Nabi umpama sing tukang fikih ku kowe. Kowe kurang ngarah mustahil bingung. Wong kasar merakaruan dadi jelas. Ngoten lho. Dadi gara-gara Nabi saking aluse niku ya bingungna mujtahid. Bingungna napa? Mujtahid. Ya mulane misale saiki sampeyan tak bedheki, aula mastumun nisa iku maknane jima napa sekedar nyentuh. Ya karena tadi Nabi niku biasa, wis zaman delok teng hadis-hadis nak ngistilahno jima ra man ata ahlahu kada wa kada. Ana wong ning dalan ketemu wong ayu menarik. Terus kowe kepengin. Iku dawuh Nabi fal ya'ti ahlah. Redaksine ora fal yujami, napa fal ya'ti ahlah. Mergo Nabi ra biasa ngendikan vulgar mboten biasa. Ora usah takono ya nak putune piye ora usah ya kok ngrasake ya Amang Al-Jufri. Tapi ini cerita mawon. Jadi gara-gara seperti itu kulturnya Nabi ku halus. Niku terus bingung mujtahid iki maksudnya iku aula mastumun nisa iku apa? Akhirnya Ibnu Abbas darani iku jima. Sehingga khusus tiang-tiang haji niku nak bersentuhan mbek perempuan mbek sebagian ulama darani mboten apa? Batal. Kita ngikuti Syafi'i batal tapi khusus umroh ora batal. Jadi wong sugih iku ya ora entuk menangan. Wong tiyang darani kajine rasah ora trimo, dalane salate rasah tenang ae. Mergo kaji ngentekno Tegal nak salat ora. Dadi ana wong darani hajine rasah iku gak trimo. Nek salate rasah tenang ae karena gratisan napa? Gratis. Nggih, wis ora trimo tenan. Nate wukuf niku keliru, darani rasah iku ya ora trimo. Mergo kaji niku napa? Bayar. Nek sampean salate darani rasah tenang ya ora bayar wae. Lah akhire mutawi-mutawi nggih ngoten. Mutawi ora ya nyuwun sewu rada entuk-entuk. Dadi munamuni ra batal. Pancen ya angel tenan. Dados niki kula cerita, dados kula suwun sinten mawon lah. Kalau bela Islam niku mboten usah dibakukan. Metodenya ndak usah dibakukan. Semua kebaikan iku bela napa? Islam. Wonten tiyang nyuwun sewu uripe teng pedalaman. Ambek wong lomo, ya ora tau ngaji muin ya ambek wong lomo otomatis menarik. Nek menarik diikuti. Mergo al insan abdul ihsan. Itu juga bagian dari membela napa? Islam. Mane kula suwun nggih pokoke hak niku biar tetap acak. Qadzafa iku maknane acak. Dan itu kalau hak betul mesti bal naqdhifu bil haqqi 'alal batil fayadmahuhu fa idza huwa zahid. Niku tenggene tafsir Tabari yadmahu disebut balaghut dima. Jadi asyujju atau syajjun atau fi'lunya disebut apa? Syajjun. Luka yang sampai napa nggih, menjadikan otak itu ra iso mikir. Maksudnya kalau hak berhadapan dengan batil, pasti hak ini wujud sebagai pemen. Ya misalnya ada teori ateisme. Alam raya ini enggak ada yang menciptakan. Kalau enggak ada yang menciptakan berarti apa? Adamun yakhluqu maujudan. Ada sesuatu yang enggak ada kemudian menyebabkan sesuatu yang lho kok aneh jenenge ra ono iki layu asiru sayan barang yang enggak ada yang mesti tidak punya akibat. Berarti yang benar apa? Hadil maujudat mesti khalaqaha maujudun, mesti yang maujud ini diciptakan oleh maujud. Nah berhubung maujud pencipta berstatus super. Lah super iku wong Islam darani wajibil wujud. Nah berhubung pencipta ya kudune wujude luwih dhisik. Disebut
dam. Mosok pencipta kok lahirnya kemarin ana taune kan yo aneh. Lah itu jenenge bal naqdhifu bil haqqi 'alal batil fayadmagh. Wonten sing gawe Islam iku maulid, dijak santai-santai guyon, sepenting wong Islam napa seneng. Ya ana sing men mikir kok Imam Ahmudi. Ya mau ngitung, ngarang kitab mau 1 sampai 10, 1 sampai 1 miliar. Terus terakhir disimpulno nggih mulang malaikat iku kabeh angka cek loro cek telu cek 1 miliar kabeh iku ning sebatene angka 1 iku nisbatul far'i ilal asli. Kabeh cabange angka sitok. Berarti kabeh al ahadus somad. Nah, dari ahli tafsir beda meneh. Dan ini perlu diikuti. Quran kabeh dikumpul Fatihah, Fatihah dikumpul bismillah, bismillah dikumpul nang nggone bak dikumpul ning titik yaiku nuqtatil wujud. Mulane bismillah iku ana titike sitok. Ya siku anggap ae nuqtatil wujud. Ora usah mikir taluke ning ndi ora talukan iki pokoke bak iku dimulai saka titik. Titik iku nuqtatil wujud. Dadi kabeh dimulai saka titik sitok nggih niku al-wahidul ahadus. Nggih ngoten iki pertama ya terakhir mun kontrake pancen ngoten. Penting ngaji tenanan nggih ngaji al ilmu yuk ta'ala yakti ini ngaji rapati kebenaran iki. Tapi berhubung sing bener bolak-balik niki ya kadang tau rontok-rontok salah sithik. Jare Mbah Mun niku dhisik iku ya timba marani sumur saiki usume Kiai Ceret jare. Wis zamane ya jenenge ra wis kula teko terakhir niki mawon wis ben diterusno ya amang piyambak ya alwina sine niku mung gaya-gayanan tok asline mulang dhewe iso. Berhubung ana sing kena dikongkon ngongkon wong ngoten mawon. Muga-muga disepuro pangeran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.